Ya, ya. Allah. Channel apa kae? Rindu, rindu. Ya. Aku kangen. Iya. Mangga. Ya omong oke. Ini baru kayak nyaman, kayak ngono aja meng menang bae. Monggo Mas. Ya. Panderek sang peke. Jenengan iki kok kalem banget to dinten niki. Kok kalem banget. Ya sifat asliku iki kaya ngene iki. Kowe kenti terus aku wegah nyuwara. Ya. Sowan menyang kutha kade. Tete. Sonyo tengah wengi. Lumrang kandhaning kang puspita kang jemaning podyanira sang dwijara ambrang lan swaraning madu pranta manungsa sarine kembang Bang Arko kumanto sing talu jroning ratri truwen ringgang acara itu amung sang Hyang Pratangga Pati
jedul saking perang wetan kalengan megur sarto gunung-gunung marandi kang bisa merbawani jagat royo tupi tata sing kamantian dewasane no wau kamu suso panjenewus ansik goro goro sukraman goro tumpah mendo tete tete kano bosomo cito hanggoro rekoto buto maisoro sepati mintu no ekoti tricator ponco sacepto aspo nawato so oh dadi pertandere kang guru-guru nalika semana mungkin arya ngurmati wijelal patmono kawan Lurah Semar putra niku lurah Nolo Garing Lurah Petruk kantung pulung Sumamono iki Lurah Bagong kang sami gojekan madyaning alas ora ora ombo
sore-sore padang bulan. Alhamdulillah ya reng ya terus ya derek mangayu bagyo awet sampun kelampan anggenipun merti dusun wonten ing dusun Nawungan ya haa terus muga-muga sing digayuh tembe mburine apik gone golek pangupa jiwa sandang pangan warga ing tlatah Nawungan sumrembing kelurahan tansah gangsar diparingi lancar ya terus ya. Iki goro-gorone sepi ora ana Bagong. Ya ora masalah mergo tugas desa. Yo. Ya wis kok ya sing jeneng wong duta ki ya kepiye wae mergo kewajiban gelem ora gelem kudu nglakoni. Iya to? Iya. Mau wis dionekke. Gethuk asale saka tela. Iya. Arep konekke apa neh? Ya wis bebas. Sing jeneng gegendingan ki ora kudu kok klasik-klasik. Nek jaman dhisik jan goro-goro ki klasik dienggo sing sepuh-sepuh kuwi bangsa sinom, jineman lan sing piturute. Ya. Ning wolak-walik ing jaman kuwi mau kok ya truk. Lah iya. Mula ya kudu kreatif, kudu menciptakan inovasi dan ide-ide yang lebih. Ya. Heeh. Mau isih ana oke. Amundutan sing urung iso dipinakani to, aja dipinakani saiki. Heeh. Kosek-kosek to tak wacane to. Wis mega-mega wae. Kowe kangen apa piye, Rome? Saking kula Bu Rubinem Nagasari nyuwun gendhing gelang kalung. Oh iya, kosek aturke Mbak Niken. Heeh. Mbak Saras ya ana, Mbak Anggi ya ana. Ora. Nggo aku arep khusus nggo bagi. Oh ya, tegese njaluk lagu khusus ngono. Ya. Heeh, sak buat titip buat keluarga dusun Nawungan petani Brambang. Ya matur sembah nuwun. Heeh. Ana neh le. Ana. Kemburi kae ngopo gayeng? Mbuh kae dubleh kencana kae. Lah iya. Kae pinggir kono ya wayangan kiwa ono. Halo, rungokke ku aku wah kae Brata Yuda kae truk saja itu. Iya. Brata Yuda. Wilujeng dalu Mas Danjeh, wilujeng dalu. Kula Mas Tarno Tania Jaya nyuwun podhang kuning kagem sedaya. Monitor utawa para miyarsa, salam rahayu, salam budaya, lestari budayaku. Ya, matur sembah nuwun. Enggang nyekar nderek yo sawer 100.000 transfer kok transfer to ora iso cash apa ngono ora terus ana meneh Mbak Cange Mbok Limbu kula nyuwun tembang lha iku wis ket mau heeh tak waca saiki lagian yo ora apa-apa nyuwun sarung jagung enggang nyekar Mbak Tatin wo Mbak Tatin ini pun sampun kundu yo video call iya kagem Pak Dukuh Nawungan 1 dan 2 mugi tansah binaringan sehat tutuk le momong para warga masyarakat lan uga tetep ditresnani masyarakat amin saking kula Jumadi staf Jogobuyo selo pamyoro siap kiyono
ibu-ibu sinoman nyuwun lagu Widodari jo. Wis gampang nek leng garap kuwi perkara wis iya wis iso ngono wae nek mburine garap kepiye wis bebas ya. Hooh apa sile? Ki mau ana pamundutan to? Iya. Ki gara-gara, nggo gara-gara. Iya. Sugeng dalu Masda? Iya, sugeng dalu. Nyuwun lagu Sesideman duet Masda kalian Dik Mega. Oh iya. Kula kenten kagem para penggemar Masda saha warga ing Noyo Kerten Sawer 200.000 transfer saking kula Pak Sri Widarto Noyo Kerten Sendang Tirta Brebah. Oh iya. Heeh. Ayo Mbak Mega kok Mega. Ya Mega Jumeneng. Ya jengkar saking Palengganipun. Menika wonten pamundutan. Ya. Heeh. Ya. Mau gono sing VA. Heeh. Neng Mega tapi ora neng aku. Ya. Ngersake apa? Wis sembuh takon ora dhewe sae. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng enjang Kang Mas Kakang. Kakang sapa? Kakang Kimpul iso. Kakang Harmadi ya iso. Kang Gareng, Kang Gareng. Kang Mas sapa sik iki? Kang Gareng. Ya Masda. Oh iya, nggih wilujeng dalu iki, Dik Mega. Ya. Nggih ngaturaken wilujeng enjang ta. Enjang ring ya. Wah, jan wis utek-utek lali ngene iki ya wis. Ya. Nggih ngaturaken wilujeng enjang ugi kagem para pemirsa khususipun Mas Daga. Wah, jan siap transfer to. Lah nggih. Nek aja jagake to. Sembrono, mboten. Ora. Ya ngono. Jane kula niku wau mboten sah jumeneng mboten napa-napa kok, Mas. Lah sing akon jumeneng wis ya sapa? Jenengan. Lah kan. Oh iya aku. Jenengan sampun jumeneng nomor 1 di hatiku. Le jumeneng iki kaya ngopo aturno, mbok dikirimi gambare. Ngapa tau iki kok ngamuk iki? Kowe kepengin. Ngono lho. Lah iki lho Mbak Saras. Kene kene. Kowe Mas Harmadi kuwi ya pengen ya santai bar iki ya bar iki. Oke. Ya. Ana pamundutan sisi deman ning dilanggamke wae. Dadi ora usah nganggo jaipong soalnya wis yahene. Dadi lundung ngono wae ora apa-apa. Niki dhuwit kalih jenengan. Heeh, tapi bawane nek soalnya anu langgame aku ora apal. Nggih. Ya. Ya. Beda sekolah ke arep belajar apa? Rewat. Wiwitane. Mangga. Ya omong kok gek ngene baru gek ya Mas gek ngono aja meng meneng bae. Mangga Mas. Ya. Panderek sang peke. Jenengan iki kok kalem banget to dinten niki. Kok kalem banget. Ya sifat asliku iki kaya ngene iki. Ngoten. Orisinil. Kentekan jurus ora lir ngono. Jan aku asline ngene iki. Ya. Dadi nek mergo le brangasan kae iki asline ora asli ora asliku. Ya. Ya empan papan lah cara-carane. Ya. Bagus kang olah budaya kowe genti terus aku wegah nyuara ya sowan menyang kutha kade Troska yung-yun kalau menjingku saya gede lah ngopo melendrung cokot kewan ini ngopo kewan yang teranya ya selendang kuning ayo raisa
rasida tak disiki kang saking awuke apa to jenengan iki kok ya santai mawon. Ora iso nek aku ora iso santai. Isane gareng. Kaya dodo wae greget saut. Suara kurang permana ing wasesa ungro kaya aku ngene iki kalem mergane nglungguhi sifat tuwa ya angung marang bendara Tiasulestya pejereng encangake alis rukun iya kok ya ya, entek no dhewe. Terus tresno sesidemah. Ya. Yeah. Oktober full senyum. Wah iya, pokoknya Oktober ku wis tak setel full ceria nganti ana sing nyrimputi tak antemi tenanan. Yakin? Yakin wallpaper. Telek lah ge, telek. Luwi bece pati lono timbang berpisah. Mundutan mas. Apa we? Mau sing WA aku ketok? Nggih. Iya. Apa mundutane? Jineman tulis Kresna. Siap, ora tulis Werkudara. Kok ya. Wasane kan YouTube kae ta. Allah. Oh iya. Jenengan nggih nganut. Aku agak arep dijal wis ana sing ngrasake, ya ora apa-apa. Ya. Urip ana. La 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 la. Yeah.
ngeten waras. Ngebyo kae. Iya ngono. Mintangku. Karepmu, Mas. Matep. Weh. Ya wis. Ya matur nuwun, ya. Lajeng sak lajengipun menika wonten Mbak Anggi, ya. Anggi Widyawati. Engko jineman tulis anu Narayanane mengko nek kowe arep lungguh wae, ya. Kowe keri dhewe nggo penutupan gara-gara masalah sing siji iki aku kudu minangkani to. Ya. Mbak Anggi monggo jumeneng jengkar saking Palenggan. Tabuhe genter dicekel. Wis demes. Lah iya kok. Ya kan apa nuansane ngono kuwi? Iya. Nuansa-nuansa romantis ki lho ngono kuwi lho. Iya. Mboten romantis kok niku. Lah apa? Alah. Sajake anyep. Ayo diwalik pelok. Pelok apa? Wis bebas. Pelok kemawon. Oh pelok. Ora engko sik. Aku njaluk gendhek anu lagu iki. Iya. Ning dilanggamke bae aja dindangdutke. Di langgam tok lewong tok bawani khusus nggo Mas Armadi. Lah kok lewong to? Lewong kaya lewong niki. Ya lewong sik. Sesuk nang anu ne. Ora pas ya. Dibawani. Dibawani komplit. Pangkur Mas. Oh nggih. Mas Ketut. Iya. Apa? Ya. Ya, ya. Allah. Channel ora peka e. Dadi mindel. Yes, ya. Yen wangi rumangsa ya piye sawetara hak ora titiliki Siro Kak
Wejas, ya, ya, silanggam ke tanpa dangdut. Tati, tati liwangan. Iya. Jewe yo iki kok. Ji matur nuwun. Ye. Piye? Piye? Ya wis truk mek jineman tulis kresnane nek job berikutnya ora masalah. Ya sisan seneng Sukoharjo. Ya. Ora apa-apa. Mergo iki ora mergo kepiye kepen ngentek wektune. Ya ora masalah. Lah iya. Ya. Yo, truk sowan bapak kaya ana kewajiban sing dibalek oleh dhewe. Yo. Kose saurunge sowan bapak yo ndonga sik marang kersaning Gusti ngirim Al-Fatihah kanggo para pepundhe dalang, truk. Yo. Khususan ngelaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki sing ana nugraha wae laruhi para pepundhe dalang sakno sumantara Al-Fatihah. Tunjung tratepan ning kalanggiwan aklar pandan muncar tinon lerka koneng surem sorote tanpa dang kasor lan pacaring murna menggakono dasaring mongso katiko katren jurawipun Sang Hyang Manikmaya cuma saking Ndirgantara kaya ndaru tetarungan rawuh Sang Hyang Manikmaya kula tanjo pola Pandhawa mugo mulung oh
ing cipta nedya munjo atur marang resaning para Jawata nyuwun katentreman dumateng kawula sak negari ngamarta mandhapipun kawula ing Karang Pradisan ing Karang Kadempel gocap ing mangke eling-eling nadan tumung derajating getibal pitul kurang tinampa apa kang dadi sediane gocap ing mangke Lurah Semar Budronoyo munjo atur marang para Jawata den udaneni dening para Jawata kuasaning jagat gaweaning para dewa negari ngamarta ingkang sekawit ketingal surem sakmenika dados ijo royo-royo subur makmur ayom-ayom toto titi tentrem kawulane